Hei Mbak Nur. Hei lapo Mbak, tekan ndi? Ayo Mbak, teren aku Mbak nang ATM lebokno dhuwit. Manisanku sampean tak traktir. Dungaren re. Alhamdulillah soalnya bonusanku cair kan, makanya aku harus transfer nang maratuaku. Menisan kok adi mangan-mangan. Alhamdulillah, suwun ya Mbak. Ya, podo-podo. Tapi lho, sampean ngekeki maratuwa ngono iku benulan ta? Yo gak Mbak, aku menehi lek pas ono rezeki to, lek gak nganu yo gak tak wenehi Mbak, wong butuhku dhewe yo akeh. Tapi ngono ku kira-kira gak dijagakno ya mbek maratuwe sampean. Yo gak lah Mbak, apa Soalnya aku biyen yo ngono Mbak, gak tau ngeki, terus aku duwe rezeki tak kei. Lah kok ulan meneh ditakokno. Oh berarti Kan kok gak ngeki mana? Iya. Ya Ngono ku boleh dijagakno to Mbak. Yo. Hati-hati lho ya engko terus dijagakno lho pengen koyo aku. Gak aman wes. Ya wes ayo Mbak budal ayo. Ayo. Ku ambek andok ya. Yo. Bakso ya. Ya. Tak telpone Wiwin rek. Ulan wingi ngekei 500.000. Iki sampai tanggal ya ini kok gurung ngekei. Iki piye iki arek iki? Halo, Assalamualaikum. Win. Piye? Ibu ngenteni. Biasane mbok kei 500 kok ulan iki sampai tanggal ya ini gurung dikei. Nang transferen yo. Wis dijagakno karo ibu soale. Ya wis ya. Assalamualaikum. Mbak Nung. Hei lapo Mbak? Tenan Mbak omongane sampean wingi. Aku boleh dijaga nambik morot Kandhane to. Aku kok yo ngono kok. Lah ya lho Mbak Nung, iku makan wonge telepon ya. Lah iku dijagakno aku ya gak wani nolak, tapi aku posisi gak ono duit. Menurut sampean piye? Sampean waran nang bojone sampean ae lho Mbak. Dadine bojone sampean sing ngomong nang ibuke. Tapi ya opo Mbak, aku ndredeg ya Mbak, aku ditiwas dadi huru hara. Gak sampean ngomong bojone sampean ae. Ya wis Mbak, lek ono tak coba ya, aku tak mulai Iya Mbak, iya Ayo, Mbak. Mbak Nung. Nggih.